Iki nek iki lho. Muni piye Petro? Ora ngomong apa-apa ya, Tru ya. Tak idiak sirahmu mudhar lho. Mangane guyon. Aku moh duwe adi jenenge Janaka. Aku ya moh. Aku apamu? Apa tak iki rembug apa ta? Iki rasa melu-melu. Aku moh. Aku ya muni aku moh kok. Matur nuwun nggih, Cak. Iya. Loh, kok malah matur? Kok malah matur nuwun? Aku dadi kepesing. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Sidam Sekaring bawana langgeng. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nitik ageman. Salah satunggiling nalindra muda sinuwun. Mugi keparenga kula nila krami panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun sinuwun. Nunamen pasang Kalimantapi tinebine nglodene dumawaing tawang tuwang Penemban. Menawi jengandika Penemban dangu dhateng jasad kula. Kula menika wingking saking negaring Traju Trisna wonten ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula menika minangka dados pangayomanipun negaring Traju Trisna. Kula nalindra ing Traju Trisna ingkang dijuluk Prabu Setija Boma Narakasura. Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura, kawula nuwun kasinggihan mekaten. Nyuwun mahapunten. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadhah wadana ingkang putra Setija. Dene kula kumalancang wantun mabuka sowan ngersa paduka Sang Penemban. Mongko tanpa diparirah paduka Penemban. Mila saking menika Penemban sampun ngantos andhawaken sarusiku pidendhan dhateng ingkang putra pun Setija Boma Narakasura. Sinuwun malah persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Manah kula tuwin mertapan ing Cakrawala mriki dene kerawuhan paduka Gusti kula ing Traju Trisna Prabu Setija Boma Narakasura. Namung ing andadosaken gumun raos ing manah kula. Pertapan mriki menika namung pertapan alit kemawon saha mapan wonten ing Paredèn. Teka paduka Gusti kula Prabu Setija Boma Narakasura kraya-raya rawuh wonten ing pertapan Cakrawala. Menapa ingkang dipun upadi lan gadah sedya ingkang kados pundi sinuwun Prabu Setija? Nyuwun mahapunten Penemban. Bombong raos ing manahipun ingkang putra pun Setija Boma Narakasura. Dene dinten sak mangke sampun kelampahan abenajeng kaliyan jengandika Penemban Dewa Kartika. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula dhateng sanipun Penemban Dewa Kartika menika namung badhe nyatakaken dhateng pekabaran ingkang sampun sumebar bilih paduka Penemban menika anggadhahi putra putri ingkang sesilih inggih menika pun Dewi Kencana Resmi. Menapa kabar menika kala wau kepara saestu? Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Inggih. Lakar kaleresan mekaten Sinuwun Prabu Setija. Lah menawi mekaten mboten geseh kalawan pekabaran ingkang sampun kula tampi lan inggih ingkang putra pun Dewi Kencana Resmi menika ingkang kawasa nyuwanaken ingkang putra pun Setija Boma Narakasura sowan ngersa paduka Sang Penemban Dewa Kartika. Sababipun menapa dene paduka Sinuwun Prabu Setija paring dawuh ing mekaten. Penemban estunipun kula menika sampun boten legan malih. Kula menika sampun gadahi tetimbangan, kula menika sampun nyanding satunggiling prameswari. Inggih menika pun Yayi Dewi Haknyanawati. Namung inggo sepriki Yayi Dewi Haknyanawati menika boten purun ladosi ingkang putra Setija sak tataning tiyang mangun bali wisma.
Mboten purun ngladosi sak tataning priya lan wanita. Monggo sampun mataun-taun anggen kula bebrayan kanipun Yai Dewi Haknunawati. Sareng mangsa kula ingkang prayogi Yai Dewi Haknunawati nalika semanten kula desek Rembag piyambakipun tumuli matur dhateng Kemputra Stijo Boma Narakasura sagah ngladosi sak tataning tiyang mangun bebrayan. Lha ingkang saking menika Pramban sawanipun ingkang putra Stijo Boma Narakasura namung ampun enjang anjejawah sonten menawi dipun parengaken ingkang putra pun Yayi Dewi Kencana Resmi badhe kula boyong wonten negaring Traju Trisna badhe kula wengku garwa minangka tetimbanganipun ingkang putra pun Stijo Boma Narakasura Pramban. Andhita kang kinarya wangsit pindha kombang angat saping tawang susuh angin ngendi gone nyanggali ing kangkung paksime berulu ing ngungkuli langit paksime berulu ing ngungkuli langit Kagat Drindriya sang Prembandewa Kartika midhanget aturipun senata ing Trajutresna Prabu Stijo Boma Narakasura. Nalika semanten tatan mobat tatan musik nganti kaya pratima kencana. Kasaru geder njaba apa to kang dadi darunane? Ala ing para cantrik lamun ana satra ingkang mantun minggah madhaning petraban pertapan ing Cakrawala. Mangna baing para cantrik mawis janggan kanca pihak-pihak ana daya wene dalan cara wene dalan. Dewaning sun aring bawana langgeng durung nganti tutup nggonku nampa ature pangandikaning Sin Prabu Stijo Boma Narakasura kula nuwun sewu menika wonten lancur-lancur nem-neman mongko nitik agemanipun tasih mbok menawi turasing priyagung Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa ingkang ngajeng menika kekasihipun sinten lan saking kasatriyan pundi kula dereng nate prisa Raden jagat waisanipun bathara wayah jagat Premban ingkang sepisan segedhe pangapura menapa Raden yen sampeyan Premban dangu kelawan aku mburi saka kasatriyan mi Bambang Wisanggeni iya Premban mangke rumiyin capet-capet kula kok nate mireng inggih menika nami Bambang Wisanggeni. Kula nuwun pamunten menapa panjenengan menika putranipun Raden Janaka. Pancen kepara nyata, aku putrane Bapa Janaka. Weladalah jagat dewa Bathara jagat pangestu Ngkara. Wah, menawi mekaten panjenengan tasih rembesing madu ingkang rawuh wonten ing pertapan Cakrawala mriki Raden. Lah ingkang wingking menika sinten? Ditepungake wae. Aku ya isih mrembesing madu. Inggih. Panjenengan sinten? Sature ngrandu Gumbala Bambang Antasena. Wo, Bambang mangke rumiyin. Panjenengan menapa capet-capet kula nate mireng putranipun Begawan Durna.
Sapa ya sing nyebarke kabar kaya ngene? Lah aku ora ngerti lho. Ora guyu-guyu kowe ngece kowe. Ora. Aku dudu anake Yang Duna ning aku putrane Rama Jodipati Rama Werkudara. Waduh. Raden Werku. Penemban. Wah inggih. Dipun sketsaken anggenipun lenggah Raden. Ya wis ora kurang prayoga. Lho, kaya ora pangling kaya Kakang Bima. Iya Dimas. Aku ingkang sowan ana Wertapan Cakrawala. Welah dalah. Aku ngaturke bakti kunjuk ya Kakang. Ya tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kaya Kakang Buma. Aku ngaturke bektiku katur, ya Dimas tak tampa pangestuku Tampanana. Ya tak gegem dadekake jimat. Nuwun sewu, Yung. Nuwun sewu Raden, rawuh wonten ing Pertapan Cakrawala mriki wonten wigatos menapa? Piye Kakang? Wis prasaja wae ora sandadang mbok tutup-tutupi. Blak kotang terus terang. Oh iya. Apa anane aku tak matur ya? Ha iya, ngono kuwi malah cetha. Mengko ditampa apa orane gumantung karo penemban sapa kuwi? Dewa Kartika. Wis ora usah kuwatir ning aku sing bakal mendukung karo kowe. Iya, Kakang. Iki ngene penemban. Inggih Raden kados pundi? Tembang rawat-rawat bertombok bakul sinambi wara pawarta binanunging Karna, jare ana putri ingkang gawe hojating jagat. Metu saka pertapaning Cakrawala ingkang mewangi Dewi Kencana Resmi kuwi jare putramu menika anak kula wadon kersanipun lah mongko aku kuwi tau kate nyumpena jroning pasempenan aku diladeni karo Kencana Resmi nganti tekan sprene nadyan impen mau tak kipatake ora bisa ilang nanging malah saya katon ngelela apa ya pancen kepara nyata yen to Dewi Kencana Resmi kuwi pancen wis dadi pinesti jodoh dauhku. Mula aku temuni rembugan karo kakangku Kakang Antasena. Piye yen to aku nglamar Dewi Kencana Resmi. Merga tumrap aku wong golek bojo ngono ora waton golek. Ora waton babakan nggon ayu rupane serta nggon wewek awake. Nanging wong wadon kuwi werna loro. Yen wis dijodhokake dening panguwasaning sing gawe jagat, siji wong wadon sing iso ngasurake derajate wong lanang. Loro wong wadon kang iso ngunggahke derajating wong lanang. Mongko nalika aku ketemu karo putramu Dewi Kencana Resmi kuwi tekan saiki aku ora iso nglalekake lan ora iso ngilangake pasuryane putramu Dewi Kencana Resmi penemban. Mula tumuni dina iki aku sowan ngersaning penemban Dewa Kartika ingkang wigati aku arep nglamar anakmu. Nglamar anakku lho. Iya. Lah ingkang dados nuwun sewu pinanganten kakung sinten sing dadi mantene lanang aku kula nuwun mahapunten pinanganten kakung menika menawi nglamar pinanganten putri rawuh wonten sudungipun pinanganten putri kedah beto tiyang sepuhipun lah tiyang sepuhipun Raden Wisanggeni wonten pundi maune aku sowaning Madukara ning Bapa Janaka nalika semana ana perlu sing wigati lan luwih kudu didhisikake mula aku ngajak kakangku Antasena iki. Kakangku iki bakal dadi suling wong tuaku. Kakangku iki sing bakal dadi wakiling wong tuaku nggonku dhaup karo Dewi Kencana Resmi. Wis kuwi sing dadi rembugku. Nek mbok paringake ngaturake panuwun nek mbok ora paringake marang aku sebabe apa lan dasare apa aku tak nyuwun keterangan sing gumathok. Merga nek aku ora apa-apa. Ning nek nganti kakangku iki nesu kewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Rak yo ngono to Kakang Antasena? Iya ngono sajae kaya ngono panjenengan. Kakang Antasena? Ora ngantuk to? Ora. Omonganmu kok kaya ndlewer-ndlewer. Ndlewer ora dilapi kok ora ndlewer. Ngono kuwi mau sing dadi rembugku mula tok tampa ngaturake panuwun nek ora sebabe aku nyuwun keterangan sing gumathok. Penemban Dewa Kartika nembet kampet terus angreknaning bawana dereng ngantos paripun sami Mbak Wacana kasaro ingkang bletek-bletek ing saking katebian mangono pangudas marani kula nuwun
mantene lanang pun teka pundi mantene wedok nang brul mbok miong tergelung senguk tamban dak pondhong wong ayu Yayi Dewi Kencana resmi pun kakang ingkang rawuh nenggo dawuhipun menemban rumiyin nembe paring pangandikan. Iladala. Weladala. Lah iki menika nuwun sewu. Wonten priyagung kok sampun dandan manten menika. Nuwun sewu menika sinten? Menawi paduka penemban dangu kalian jasad kula menika wingking saking negari Ngastina putranipun Prabu Duryudana Durgaradana weweh mboten sah diartekke mboten sah diartekke kula pun Raden Lesmana Mandra Kumara. Oh Raden Lesmana Mandra Kumara. Inggih kasinggihan mekaten penemban menapa kepara saestu panjenengan menika penemban Bisma Dewa Kartika. Dewa Kartika inggih kula pun penemban Dewa Kartika. Menika pertapan Cakrawijayan Cakrawala nuwun sewu kula ingkang ngiring dhateng wayah kula penemban kula pepatih Ngastina Patih Sengkuni. Oh Rekyana Patih Sengkuni menika panjenengan inggih. Wigatosipun menapa kajengipun wayah kula matur piyambak nggih nun matur piyambak ngersanipun penemban Dewa Kartika. Panjenengan badhe menapa kok nyandang cara winanganten? Amit pasang Kalimantabe tinebena ing ila duni dumawaing tawang towang penemban inggih kula ngagem busana pinanganten menika ingkang sepisan ngaturaken sembah sumenging mabekti kula konjuk ngersanipun penemban sinten sampeyan ngertika dene tungkap angka kalih sowan kula namung badhe apun puninjang anjejawah sonten dhateng kang putra putri ingkang pemangipun Dewi Kencana resmi inggih menapa saestu panjenengan kagungan putra ingkang nami menika anak kula wadon la taala ulubis kuntul baris menawi ngaten sampun boten klintu anggen kula badhe nglamar dhateng putra putri panjenengan inggih badhe kula boyong wonten negari Ngastina kula ingkang badhe gumanti keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana benjang tan murunga putra panjenengan dados prameswari njajari lenggah ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara Premban inggih menawi dipun keparengaken matur sembah sewu nuwun nanging menawi boten dipun parengaken sabab saking menapa jer
Nyatanipun kula menika putra Nalendra calon ratu kok mboten dipun paringaken ateges panjenengan menika wong tuwa sing ora kepengin anake mulya mekaten Mrembahan cekap atur kula gentos panjenengan ratri paring pangandikan maringaken menapa mboten ingkang putra putri kencana resmi dateng kula tenggo pangandika panjenengan sound system kula aturaken panjenengan Penembahan dalah nggih menika mboten bab ingkang enteng nanging menika kedah dipun rembak tuwin dipun gelar lan dipun gulung. Kula mboten butuhke klasa. Sing kula butuhke putri kencana resmi inggih namung kedah dipun gelar lan dipun gulung, dipun petang-petang, dipun teliti ingkang langkung permati. Sampun ngantos ke seluruh dalan ingkang klintu. Kula nuwun sewu. Saderengipun Raden Lesmana rawuh menika sampun wonten pinten-pinten priyaga ingkang rawuh. Lho. Sinten kula aturi paspaosaken wonten wingking kula menika Raden Wisanggeni menika ugi badhe garwa anak kula. Nalendra Traju Tresna Prabu Setija Bama Narakasura menika ugi badhe garwa anak kula. Mila menawi ngantos kula mangke menika mangke lajeng tumuli klentu anggenipun maringaken menika mangke boten prayogi kedadosanipun. Wisanggeni wis tekan kene to wis. Iya. Kakang Lesmana aku wis menyang kene. Oh, lah kowe ya kepengin dhaup karo kencana resmi. Iya pancen mengkono Kakang Lesmana. Edian. Lah terus Yai Prabu Setija wis rawuh mrene. Inggih, sampun sowan mriki Kakang Mas Lesmana Mandra Kumara. Lah kuwi Antasena ya apa arep rabi? Kowe rasa rabi, kowe jajan wae. Ora edan ora. Kok kowe iso muni ngono apa kowe kerep weruh? Wis kerep weruh aku. Ngono. Ya wis ngimbiyen saiki wis ora. Saiki karo aku bareng. Lho kok malah ngajak bareng. Nuwun sewu, menika ugi kathah ingkang sami nglamar dhateng Dewi Kencana Resmi. Lah sak menika kados pundi? Kula menika dados tiyang sepuh tumuli bingung. Menawi kula aturaken Raden Lesmana menika priyagung-priyagung menika sami duka. Ning menawi kula aturaken Raden Wisanggeni panjenengan tertentu boten narimakaken. Pun mesti Pertapan Cakrawala kula damel bumi angus. Pertapan Cakrawala kula damel bumi pramuka. Utawa bumi perkemahan. Iki nek tak jarne saya suwi saya ngawur. Kajenge nek perkara siji iki nuwun sewu aku peksa melu-melu. Antasena. Heeh. Kowe ngopo? Kowe ora ngalap Kencana Resmi, ora kepengin dhaup karo Kencana Resmi kok kowe maju meneh wangsulan karo Lesmana Mandra Kumara. Aja cawe-cawe perkara iki. Aku melu cawe-cawe mergo aku ndombani karo adikku lanang Wisanggeni. Dadine nganti Wisanggeni iki mengko ora kelakon dhaup perkara sampeyan nuwun sewu. Arep sampeyan nggawa lek-lek sampeyan Kurawa 100 cacahe tekan Pertapan Cakrawala ning Antasena bakal wedi, ora bakal mundur jangkah. Antasena ora bakal mundur nek mungsuh para Sata Kurawa. Rupak wadian dilangap-dilangap kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndilat siabang. Apa? Kaya wani ndilat abang-abang. Pokoke nek kowe ora dadi pananging Lesmana Mandra Kumara rawe-rawe rantas mana-mana putung. Nyanti paman ngono entar. Wo, lakon tak larak lekane aku sabar, Ger, sabar.
dados ajanging pasulayan. Wonten kathah panglamar ingkang ngajengaken dhateng anak kula pun Kencana Resmi mila dinten sakmenika ngaten kemawon. Kula nggadahi pepanggih rupa jumbo kaliyan pamundhutipun anak kula pun Kencana Resmi. Sinten mawon badhe dipun ladosi waton saged ngaturaken pepinginanipun anak kula kepingin sanget nyumurupi setunggal. Inggih menika senjata cakra. Angka kalih inggih menika cupu manik ingkang gambar jagat menika dipun pingini anak kula semurup dhateng pusaka kalih menika sinten iki saged ngaturaken badhe kula dadosaken anak kula mantu Raden Lesmana kok mboten tumuli budal. Kula dereng saged ngertos napa niku sing mangendikake setunggal senjata cakra angka kalih cupu manik gambar jagat. Man yang wonten dawuh. Sampeyan lak gadah cupu sing gambare werna-werna nika lho. Wonten sing brangkang nika cupu manik gambar saru. Dudu gambar jagat. Oh, mula nek dituduhke kok kula le nyawang niku bingung. Nanti tak olah-alik. Le ndelok saka ngendi iki. Kok gawe bingung. Wah, ampun ngendika kaya ngoten teng pertapan kula. Wah, jan mong kula kaya mongane jan elek-elek kabeh. Senjata cakra kagungane Siwa Ndarawati, cupu maneh gambar jagat kagungane sinten man? Eyang Durna disuwun. Putra lamun kawekasan nimaya Wisnu kang pratenta ing mak brubut kok terus aku ngaku kalah kan lho ngaku kalah piye mergo bareng aku midhangan sabdaning Begawan Dewa Kartika kowe ya ngerti to yen calon garwaku Yayi Dewi Kencana Resmi kepingin weruh wujuding siji senjata cakra. Loro apa? Apa? Cupu manik gambar jagat. Lah, cupu, cupa. Cupu, cupu ayo susu-susu kaya gambar jagat. Lah kok kowe terus mupus trima ora goleki mergane. Lah kowe iki ngerti apa ora? Ora. Lah nek ora tak kandhani, kandhanono aku ndang. Sing duwe senjata cakra kuwi ora ya sapa? Ya kuwi Siwa Ndarawati. Monggo Siwa Ndarawati iki sapa? Prabu Kresna. Lah iya. Dewi Pertiwi iki dewa. Ah iya aku ya ngerti. Minta ngonone kok kuwi kok senengane ora. Aku terus piye, Kang? Aku ra sida rabi. Kabeh kagungane wong tuane Kang Stijo, aku mesti kalah. Sik, jangan khawatir. Aja sumelang. Ana aku iki kowe iki aja sok gampang kalah to, gampang nyerah nek cara aku mah. Pesimis ya lek. Sing apik iki option. Optimis. Lah iya. Hah? Sing apik iki optimis. Mula duwe karepan iku kudu sing niat tenan lahir batin. Ning aku mesti kalah, durung kelakon kok ora kelek-kelek. Ala dene dadi Adina Antasena kok siji kalah. Lah terus lek kudu golek piye? Aku kudu menyang endi, kowe kudu menyang endi. Kowe kan aku rasa menyang endi. Lho, lah terus kongkonan wong, kowe gelem ora nek Ulu Rabi iki di ngerteni Kakang Garwasa Kakang Turjo.
Aku isin. Lah saya isin, nek ora ana piyai loro kuwi engko ora bakal kelakon. Lah terus tak undang rene. Arep tak undang rene iki dadak lunga ado tekan pringgondani entek-entekke wektu. Ora, aku diaji pameling. Aji pameling ngundang Kakang Harkaca Kang Antarja. Anak Werkudara iki kabeh disangoni Wul Kitol. Wul Kitol iki. Aji pameling jenenge Kyai Wul Kitol ki. Kuwi nek tak pejet nut ngono terus ku teko doan. Lho lah kok ampuh men Siwa Werkudara. Ampuh cah modern e kae. Mbok coba dinunom. Dinut ngono. Ya tak nut ning kira pengen lho nek ngono. Ora. Ku aku nut ngono kowe pengen, kowe pengen nyoba. Aku senengane pengen nyoba. Ora cah edian ora. Wis dan ceket-ceket. Yo. Rekat lampahing rata tanpa lara prateng sukune ngargaram kang tumingal oh cumlorot sang Garukaca miwah Raden Anantarja jare duwe pusaka ampus jenenge apa wong? Kyai apa? Wul Kitol. Lah nek dipejet terus teko. Ha iki tak plejet ning samlingse wae. Gawe kaget keder kampuhe pun Kakang. Mentok getar to? Iya, Dik. Ora pamlik Dimas Antasena sing ngundang lawan pun Kakang. Kaget aku. Agisare ning jangkar bumi kok ana swara entret. Kowe iki do lucu iki do ngopo to kowe? Sing lucu ki men aku wae kowe iki satro-satro tenanan kok entret. Sesuk tak matur bapak kon ganti sing ora ana suarane ya. Kang, piye Mas? Adimu arep rabi. Waduh, aku nyengkuyung, aku melu seneng. Aku yo nyengkulung Dimas aku melu seneng. Nyengkuyung. Nyengkuyung melu seneng. Ning nek ora tok bantu ora kelakon. Sebab calon manten wedok duwe pepanggil. Panyuwunan. Wujude kepengin weruh siji senjata cokor jagat. Lah terus sing kagungan si Wandarawati karo Kanjeng Ibu Pertiwi. Sapa sing ning Darawati, sapa sing ning Sabta Pertala. Aku tak sowan Kanjeng Wandarawati. Yen pancen Kanjengku ora maringake senjata cakra, yen perlu aku tak ngamuk ning Darawati. Bagus. Aku tak sowan ning Sabta Pertala. Yen Kanjeng Ibu Pertiwi ora maringake cupu manik gambar jagat aku tak ngamuk ning Sabta Pertala. Bagus. Mangkat saiki aja kesuwen. Lho, piye ni? Matur nuwun ya, Kang. Ya dipodo-podo. Nek iso tudu entuk gawe. Budidaya ben entuk gawe. Kakang Antarja aku matur nuwun. Ya, Yai. Kowe iso kelakon rabi kuwi suwarganing wong tuwa kaya aku. Iya, matur nuwun. Seneng. Seneng sih. Wong urung kelakon kok. Iki mesem nang geme iki mesem cangkem iki. Lambe kok diobok-obok ora. Nek kowe sedih aku iki sedih ni. Nek kowe iki susah aku ya susah. Iya aku ngerti. Mula piye carane supaya budidaya. Iya. Mangkatku besok kapan? Dina iki uga, Kang. Dina iki uga. Kakang Antarja mangkat to dina iki. Aja nganti kesuwen budal dina iki. Yo, aku njaluk pamit. Muga-muga entuk gawe Kakang Harkaca. Aku njaluk pamit Dimas. Muga-muga entuk gawe Kakang Antarja.
nggih. Li, wilujeng ing sambi Kalawa. Nglimpe marang para nayaka. Manggiwakmu ning sajroning kedaton negara Ndrawati wigatine. Wale-wale menapa? Sowan kula boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur wakil. Lho. Wakile sapa? Wakilipun kadang kula Yayi Wisanggeni. Mugi andados ing kawuninganmu bilih dinten samangke Yayi Wisanggeni badhe dhaup silaning akrami. Lho. Wisanggeni bakal dhaup silaning akrami tegese bakal mengku garwa kasinggihan mekaten. Lah terus ana sambung rapete apa kelawanmu ing Mandharawati? Sedaya boten badhe klampah menawi boten saking pambiyantunipun Wawi Kresna. Pambiyantuku wujud apa? Temanten putri gadhah pepanggil Reruba. Piyambakipun kepengin sanget sumurup wujudipun senjata cakra. Mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget upama paringa ngamaringi ngampil wujuding pusaka Ndrawati. Senjata cakra badhe kula boyong kinarya srah-srahan pinanganten kakung putra paduka pun Wisanggeni wa. Gonjang ganjing langit lir kencanging risang mawe gandrung Gatotkaca wonten timbalan. Calone Wisanggeni kuwi putra saka ngendi? Yen pancen atmajaning Nalindra sapa? Yen pendhita sapa? Inggih menika saking pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika. Lah gene mung putraning pendhita gunung. Lah kok dadi panyuwune aneh-aneh. Apa kowe ora ngerti? Yen to senjata cakra kuwi dudu senjata baen-baen. Dudu senjata sak pepadane nanging kuwi senjata pamunahing satru sekti. Ora kena digawa dening sapa wae. Mula yen to Garukaca nyuwun ngampil wujuding senjata cakra sing gedhe pangapuramu kulup, awakmu Ndrawati ora iso maringake marang sira kulup pringgondani. Dian Gatotkaca tinon mapak asna. Lho. Lah kok ilangi tata krama malangkrek ana ngareping wakmu Ndrawati. Namung diwun suwun ngampil wujuding jata cakra kemawon. Panjenenganipun Wa Prabu boten maringaken. Mila dinten samangke sampun dados sumpahipun Gatotkaca menawi kula boten saged boyong senjata cakra. Kula badhe ambabar wirang wonten ngajenganipun kadang kula Yayi Wisanggeni. Kasembatalan botenipun Wisanggeni menika palakrama menawi Gatotkaca boten saged kedugi mboyong senjata cakra badhe cabar gagar wigar tanpa karya. Mila tinimbanganipun kula wirang wonten kajenganipun kadang kula Yayi Wisanggeni. Luwung dinten mangke pareng boten pareng menawi boten dipun parengaken badhe ruruda pariweksa. Welah dalah nekat bocah kepala. Kula aturi dawuhaken wonten dadanipun ingkang putraning Pringgondani. Luwung tekaning pati trimbanganipun kula boten saged boyong senjata cakra. Kok sik to, kowe iki guneman apa? Iki gawanen wis kono. Dinggo srasan pinanganten Wisanggeni supaya kelakon dawuh kalahan kencana resmi. Menika saestu. Iya, waduh ngaturaken panuwun kula nyuwun pamit Wa Prabu. Sumengko pengawak Bajra sowan mengersaning kramamu ing Ndrawati ana wigati apa kulup? Rama. Ugi dados ning kawuningan bilih dinten samangke garing Traju Tresna ketaman pegebluk. Saged waluya nirmala jati menawi tinumbalan senjata cakra kula nyuwun ngambil. Menapa Kanjeng Rama badhe mentala nyumurupi risaking negaring Traju Tresna. Kula nyuwun ngambil senjata cakra kinarya maluyakaken negari kula Rama Prabu. Yata laruta saking godha sang Korawala. Yen amutusa sang Sri Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para. Rada randhat sowanmu ngersaning wong atuwamu nggir. Gatotkaca adimu Pringgondani sowan senjata cakra kinarya srana Wisanggeni kene bakal palakrama. Mula sing gedhe pangapuramu nyuwun pamit nungka dhateng kadang kula Rama. Dewa Bathara
panggil jagat pangestungkur. Lah kok ngelok-eloki temen. Semune aturing setija ora jumbuh lawan gligaping paningali anakku lanang Traju Trisna. Apa ya goroh lawan wong atuane dhewe? Ya tak nitip reksa kananing wisanggeni nggone bakal palakrama karang putring Cakrawa. Dinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani goro saketar kene donganing kong lir wuwuh sing pene panca ana lampan wonten ing Traju Trisna sanget ngelok-eloki bab sing kepiye nggih sampun sawetawis anggen kula bebrayan lan Yai Dewi Haknyarawati ing Kanjeng Ibu Prisa piyambak bilih dumugi sak mangke Yai Dewi Haknyarawati dereng saged ngladosi dhateng Kang Putra pun setija. Tumunten dinten sak mangke sampun boten kiyatan nggih kula ngampah dhateng hardaning pikajengan. Tumunten kula nanting dhateng Yai Dewi Haknyarawati. Piyambakipun munjo atur dhateng Kang Putra pun setija. Saged nglampahi sak tataning tiyang mangun Bali Wisma, tiyang bebrayan menawi dipun maru putri saking Pertapan Cakrawala namipun Dewi Kencana Resmi. Tumunten kula sampun sowan wonten ing Pertapan Cakrawala namung imanipun Dewi Kencana Resmi nyuwun pepanggil reruba wujudipun Cupu Manik gambar jagat monggo paduka Kanjeng Ibu ingkang nggadahi sarta ingkang kagungan wujuding Cupu Manik gambar jagat Ibu kula suwun kinarya srana kabagyan ingkang putra pun setija Bumanara Kasura Kanjeng Ibu. Nanging gandeng kowe ingkang nyuwun lan kanggo kabagyanmu mara tingkemna netramu. Sabab iki dudu pusaka. Sakbaene nanging iki pusaka ingkang gedhe dayane. Selagine wang pikulun jagat Girinata nampa Cupu Manik kanthi asta kiwa wae jemblong telapakane. Tumuli tingkemna netramu ngger ibu kang bakal paring pusaka Cupu Manik gambar jagat setija. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon isang mawe gandrung kekalih ya tingkem netra. Prabu Setija Bumanara Kasura sigra ningkemke netrane semanten ugi Sang Dewi Pertiwi. Mulat Sang Antarja Dobe Cupu Manik gambar jagat mijil saking kancing glunging Sang Dewi Pertiwi sinaut wani dening Sang Hanantarja. Cupu Manik wis eneng astamu. Ibu. Kula dereng rumaos nampi Cupu Manik gambar jagat ing sampun paduka paringaken. Nanging wis mijil saka kancing glungingipun Ibu. Ibu, panjenengan sampun paring pangandika ing kados mekaten. Kula dereng rumaos nampi Cupu Manik gambar jagat. Tobat, tobat ana maling aguna. Ora pangling kae Antarja adiku jangkar bumi nyidra Cupu Manik gambar jagat. Ayo aja mlayu kowe Dimas.
Iya Dimas. Piye Kang entuk gawe ora? Kok sajake kaya Pasuryan iki ora patek seneng. Piye Kang entuk gawe apa ora? Sing gedhe pangapuramu. Kanjeng Wandrawati sajake awel maringake senjata cakra. Aku semono uga Dimas. Kanjeng Ibu Pertiwi sajake ora maringake wujude cukup manik gambar jagat. Waduh. Piye Kang? Rasa semelang. Nah nitrik mripate kakangku loro iki senengane sok bebeda adine. Entuk ora? Ora Dimas. Entuk ora? Ora. Dibagi loro. Dibagi loro piye? Nek entuk gawe entuk cekat-ceket iki wektune ngoyak. Yo iki lho senjata cakra. Iki cukup manik gambar jagat. Waduh matur nuwun ya Kakang, kakangku sakloron. Pancen nyata nggonmu tresna karo aku lahir batin. Aku ngaturke panuwun. Iya Dimas. Gage menapa wolo. Dewi Kentarasmi diboyong sebab syarat wis ana Dimas Wisanggeni. Kakang Antasena piye? Oh, aku wakile wong tuamu aja kuwatir nih, ayo. Bapa menemban Dewa Kartosira. Nih, piye Kang? Wong atuamu Ndarawati rawuh mrene. Aku ngaturke bekti ngatur ya apa? Ya tak lakon. Ya pangestune wae wis kelakon dhaup karo Kencana Resmi syukur. Ya mung pusaka loro tak suwun bali. Mangsa bara jengandika rawuh wonten ing mapan mriki Premban. Aku tak nyuwun priksa. Inggih. Apa sampeyan mau nemoni anakku Traju Tresna Stijabama Narakasura? Oh inggih, kala wau rawuh mriki. Lah terus wigatine suwan mrene badhe mengku garwa anak kula mila piyambakipun pados syarat senjata cakra lan cupu manik gambar jagat sinuwun. Lah rak apa to ngapusi karo wong tuwa sing nggonmu matur kelawan aku yen negaramu Ketaman Pegebluk mau lahir batin. Inggih Rama. Ujaring wong tuwa nyebutake yen nganti anak wani goroh karo wong tuwa kuwi ora bakal dilangi dosane selawase urip. Marata coba petungan abot nggonmu wis nglakoni dosa wiwit biyen tekan saiki ora bakal iso ilang merga nggonmu goroh karo wong tuwa. Iya. Traju Tresna Ketaman Pegebluk apa ora? Iya mboten. Lah sebabe kowe nyuwun Jata Cakra kinaru syarat kanggen kula badhe dhaup kanipun Nyai Dewi Kencana Resmi. Anakku rak duwe garwa ya kuwi Haknyanawati menika syarat saking Nyai Dewi Haknyanawati anggenipun purun ngladosi dhateng kula. Wila jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara.
Hak Nyarawati nyuwun kaya mengkono kuwi. Inggih. Kundura bali marang negara Trajutrisna. Isih ana perangan wektu ingkang dawa etung-etungen lan olah-aliken katresnane bojomu karo kowe Setijo. Janaka arep nendi? Dateng pertapan Cakrawala. Wigatine ndhawuhaken Lesmana Mandra Kumara. Lho, ndhawuke Lesmana karo Kencana Resmi. Yen ngono kuwi dadi srayaning wong Astina, kasinggihan mekaten. Koko Prabu malah kepasang yogya kula nyuwun ngampil. Jilih apa? Jilih dhuwit. Wah, ana menjing Nduk. Syukur. Truk? Ku nanti aku ra metu kok jak omong. Lho aku ning kene ndelok. Lho. Mara gage wigatekno Arjuna. Mara gage tilingna karnamu. Kowe tak kandhani ya sapa sing wis dhawuh karo Kencana Resmi. Kencana Resmi saiki wis winengku dening kakung. Lho, sinten Koko Prabu? Sing mangko Kencana Resmi wis sanggeni anakmu lanang Janaka. Kowe arep nesu. Kencana Resmi didhawuh karo Wisanggeni mergo nggonmu kabotan dipasrahi Ndhawu Lesmana ngono kowe. Yen kowe arep nesu mungsuhmu dudu mungsuhmu karo aku, rasa melu-melu. Anake dhewe rabi kok malah ngrabekke anake wong liya iki nene ndi lho? Lho, iki nene ndi iki Ndara Janaka tok iki. Iki nek iki lho. Muni piye Petro? Ora apa-apa ya, Tru ya. Tak idiak sirahmu mudhar lho. Mangane guyon kok wis arep rampung barang kok isih guyon. Yang lumrahe wis sanggene kudune mbok pangku wong kowe iki wong tuane. Lah kok dadi malah kowe ngrabek karo Si Lesmana kuwi janjane kono ki ana ngopo to? Ora aku tak takon karo kowe jane Ngastina ki ana ngopo to? Kakang Semar. Kula. Ngastina iki jane ana ngopo? Ngastina menika wonten mutiara. Jamrut. Ada belangi. Ora ana wong ora sekop cengele ora. Jamrut. Dadi enten mutiara sing iso nelukke sapa-sapa. Termasuk ndharateng negara Ngastina. Ya ta? Nganti kowe lali karo anakmu dhewe, kowe milih ngrabekke anake wong liya mongko Duryudana kuwi ratu sugih mblegedhu mek kepengin ngrabekke anake kok nyambat wong kono-kono kuwi apa wong tuane sedo lempoh, wong tuane sedo ora weruh apa piye? Mun aku tak takon karo kowe Gage Wangsulana. Lah kok dadi kowe abot anake Duryudana kuwi janjane kowe ki entuk punjungan apa? Kowe ki entuk punjungan apa? Nggih Jamrut niku wae. Wah, niku nek diletek. Ya, Tru. Mbo. Kono lunga kono. Kompak aku. Wis arep rampung kok kon kompak. Nggih. Ayo, kowe saiki mung kali dalan loro. Kowe arep ning Cakrawala ngamuk njaluk Kencana Resmi apa? Kowe ngrajangi sarta kowe mengestoni anakmu, mengestoni Wisanggeni. Lahir batin, lahir batos. Yen kowe nganti tekan pertapan Cakrawala kowe bebeda utawa kowe gawe pepalang Wisanggeni ngene dawuh karo Kencana Resmi aja takon dosa. Aku ora ngaku adi jenenge Janaka. Aku moh duwe adi jenenge Janaka. Aku ya moh. Aku apamu? Apa tak iki rembug apa ta? Iki rasa melu-melu. Aku moh. Aku ya muni aku moh kok. Matur nuwun nggih, Cak. Iya. Lho, kok malah matur? Kok malah matur nuwun? Aku dadi kepesing. Oh. Pirang-pirang dina ora iso BL. Wong edan. Yo,
Mbak Ayu karo Mas Kiswan. Ayo, pokoknya sing gandrung, sing wedok. Oh iya, sing lanang moh. Oh iya. Ya. Apa iki? Heeh. Anu lho, apa jenenge iki sadar waktu, ora nek diguyu terus karep-karep ndagel terus aja. Sadar waktu. Ya. Ya, mangga keju meneng ayo tak kentongi. Tuduk, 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 tuduk. Rasa tak kandhani langsung dadi lho. Terus terah sapa adegane kok. Tok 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 tok. Iki cemplok to iki. Cemplok kok coplok. Iku ora kleru cemplok sing ngadang aku. Heeh. Duwe karep apa? Ya aku netek. Sik dihitungi ya. Wis ora, ayo aja lucu. Aja ngelucu. Aja. Boy. Boy. Ora wedi. Aku arep ketemu karo sampeyan. Dia perlu apa, Blok? Nagih hutang. Lah aku ora poso diutang kowe kok kan nagih. Cilaka tenan. Duwe ya. Utang apa? Utang rasa. Heeh. Emoh, aku ora tau ndek ngopo-ngopo karo kowe kok. Lho, lah wingi telepon aku ta? Ora. Telepon ya. Heeh, Heeh, telepon aku. Telepon aku ora tak jawab. Heeh. Ngesaki apa? Ngesaki masker. Terus saiki karemu arep piye? Pak kok angel banget to, Pak? Ora apa-apa. Ayo ngono kuwi kok rahmen ngono kuwi rasa penonton meneng ki mergane gatekke karo do mule. Dadi wis rasa terpengaruh. Aku cuntel e. Heeh, piye? Ditungkakse apa kowe balas jundel. Aja kasar-kasar to. Aku ki wong wedok lho. Wong wedok iki kudu dialusi, kudu disayang. Kudu dicekat. Ya. Lho kan aku nek nyayang karo sliramu kuwi duwe karep apa? Aku ora tresno karo kowe kok nyayang-nyayang. Lho lah ya. Lho lah ya aku kira ya ayu to. Ya ayu, nek ayu. Dandan ayu arep ketemu karo sampeyan. Saiki saking terbawa. Aku ora ndek terus. Weh. Wes disoraki ya, Pak. Ora apa-apa. Wes semangat. Saiki ora nyorai. Saiki terbawa kok ya. Bawa suasana. Ora ndek tresno karo kowe terus. Weh. Terus arep piye? Ya kono ngomong to. Lah yo kowe ngedang aku, kowe duwe pamrih apa? Loh, aku arep ketemu. Iya, nek ketemu terus ana sambung apa? Weh. Hah? Aku arep ngomong. Ya ngomong. Ya aja ngegas, aja galak-galak to. Aku nangis lho. Gek wis, kowe ndek karep apa? Ya sabar kene to. Aja gegem ngene. Aja temu-temu aku. Ah. Lah ngopo? Tak anggap aku wong lanang apa? Ya wong lanang. Nek kowe adem aku tulung, Hah. cilikno awakmu. Oh. Body smack. Anu, Ki jenenge body shaming. body swimming. Ki tak tuntut iso kena lho. Kena kowe Arep dituntut. mlebu meneh sampean. Aja ngucapke bab kowe ya. Lho, lho kuwi mau Anggap aku mlebu
ibu ki mergo belani katresnan. Lho piye? Lah kono ngelokke aku lemu. Lah iya ben ketok piye lho iki wah pahit tenan. Ya berarti kono ngelokke aku lemu ta? Wis saiki gandeng kowe lemu. Kowe ayo padha belajar kelompok. arep kepiye ngono? Ya nek jenenge tresno ki Iya, to, jenenge tresno rak ya apa adanya. Ah iya. Kuwi nek wong tresno. Yen ora, Ya kudu. Ha iki yo aja kudukke. Lah aku nek Pak Dalang kok. Lah iya kene Pak Dalang iki kowe gandrung karo aku. Aku Nek kene kono ngoleh-ngoleh. Kene Pak Dalang. Akone sapa? Jarene aku ni jenengan. Kecek-kaceket lho, aku ki selak duwe gawean. Gaweane apa? Loh. Saiki lagi corona, gaweane apa? Lho aku neliti kawula cilik. Penelitian. Penelitian apa? Hah? Gaweanku meneng omah. Aku ki sak tilik omahmu, ngerti ra? Apa ora dicekel punggawa? Ya ora. Yen kowe tilik nang kraton endi? Hah? Kraton Madangkara. Wis Aku Wis di rapo. kamar. Wis bahas rapo. heeh. Terus Aku nilik omahmu. ya Aku weruh sampean. heeh, pas opo? Linggo-linggo. Ya wong cukup biasa wong cukup. Lungguh lenggah kunjuk kopi. Mudut nek ana ya toh. Wong cukup ngono kuwi lha arep nyambut gawe apa? Saiki ngene wae. Rene to. Aja diwadem kok. Ora apa-apa, aku bersih kok. Iya, Aku kan udah mandi, udah bersih, udah wangi. aku sing ngurung. Aki istri saya. Rene, senadyan sampean ki rada mambu wedhus. Nah, wis ora apa-apa, sak uni-unimu. Rene tak tembangke ya. Ya, Gelem ora tak tembangke. ya nyoba tak rasake tembanganmu. Mbok nek ngomong-ngomong ki sing halus iso ora to? Iki wis alus ya, Bro. Coba to saiki sliramu nembango. Ya, tak tembangke ya. Ya, Ya. Lho Pak Geter. Sinau. sapa geter? Hah? Iki penggendare Iki iki lho. tetomane ora ana geter, ora ana sapa-sapa nembang. Oh iya, nggih Pak Gender, nggih. Mapanesmu. Suaramu gelamber-gelamber. Hah? Lamber-lamber. Wis suwi ngonek ka aku meneh. Coba dibacutke. Lahir batin ora? Ya dibacutke. Ora tenanan lho, ora tenanan, ora tenanan enggak. Aku ya, kowe mung sak ukara wae musuk perasaan. Dalah kuwet mau ora nyacat lho. Heeh. Kok Kok dinake. nyacat aku wae. Lah kan ceritane iki aku ki ra seneng karo kono. Oh iya. Kok dadakmu ning glambe. Ya ora, ya wis to Pak, pun to. Mau lemu. Heeh. Saiki nglamber. Heeh. Pokone. Ya wis nembang. Isih urung iso nyocok atiku. Ya wis sak uni-uni wae. Paribasan. Paribasan. Tresno kuwi jalaran saka kulino.
Kulino piye? Lho ya kulinakno nyawang aku. Lah apa kowe kira-kira lahir batin anggonmu tresnani aku? Lah ya Ora kemayu to. Rasa jundil-jundil. lho kan ceritane aku tergila-gila. Ah, ya ora apa-apa. Cerita-cerita aku tergila-gila. Oh malah gila tenan ya. Oh, kok gila piye to bojone kok gila? Cocokane kan dadi bojo. Ayo ora apa-apa. Aku gila tenan muni ngono. Suntik. Aku suntekke ya Kang Mas. Angkoe. Oh, mau wis ngicik torpedo ta? Dayane olor wedhus. Biasa rangkul ora cukup. Purwo. Ganti jeneng iki cempluk wis ora iki Purwo. Kula Kang Mas. Yen tak rasake suaramu ya nang atiku nyocok. Heeh ta? Iya. Rasa piye? Rasane piye rasane? Ya semono kae lah ora iso di Teng trecep. trecep. Ceduk-ceduk. Saya petok no malah. Jajan anu sampean nembang. Neruske kuwi. Neruske. Tertentu hamar Usik salah. tatu Aja grogi to Kang Mas. lah suwe-suwe iki aku grogi. Grogi? Iya. Pak. Kak. Tertentu tatu Pok. roti. Iya, sawanci-wanci kowe bakal tak tumpakke prau ana ing tengahing segara. Segara ngendi? Segara kidul. Numpak prau ning segara kidul. Iya, muga-muga praune ora klelep. Nggawa ban ya Kang Mas. Wis rasa goban aku gandul kowe wae. Eta Nek gandol aku ya kabotan. ora ngono kabotan. Mula sing tak tresnani, suwe-suwe tak tresnani, kowe iki ya mergo kuwi. Oh. Aku mau ki ora tresno blas. Saiki mbacan dirasake. Oh, jos. Jas ta. Ora ana wanita liya sak liyane kuwi ana ing kene sing tak tresnani. Aku bakalan setya. Kosek. Ana ning
ora ono. Aku bakal setya bekti marang kabeh. Wah. Sing tenan to nek ngendikan ki sing tenan. Iki tak rungokke lho ya. Jajal baleni. Ora ana wong wedok liya ana ing kene sing tak tresnani. Berarti ning liyane? Ora ana. Ora. Ning aku tok. Iya. Ning aku tok tenan. Iya. Heeh, terus. Aku bakal setya poe. Ya ngono lah. Tenan lho ning aku tok lho sing Iya. tresnani lho ya. Heeh, muga-muga ora gelap. Luku. Luman. Oh iya, lali karang aku ngedepi kaya ngono kuwi dadi bingung. Lumampah tanpa waras. Ing matyane jolo niti. Krungu ora segane. Iya. Tegane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo. Ning kudu loro. Arep loro. Ora iki jegane mau. Arep nambah meneh. Senggane mau nggih tak. Ha. Ora ngono. Oh, ta? Ora. Ora ngono mau iki. Nanging aja loro. Ora loro aku. Siji wae to. Sik tak ijabi siji. Sing dijabi siji. Iya, tetep sliramu. Ora ana bumi langit nyekseni apa kang dadi ucapku Purwa. Nah aku ming siji-sijine Iya. wong sing mbok tresnani. Iya. Tenan lho ya. Iya. Tak cekel lho. Iya. Heeh, iya. Nganti mlenjani. Iya. Njaluk dikapake. Aja dipapras. Ora aja dlumadrame ngomong. Oh iya, saiki wis tresna tenan to. Ya terus kakakku. tulung dirampungke. Maksude le nembang. Dirampungke. Heeh, dirampungke le Nek nembang. wis rampung yo ngapa? Yo aku nunggu kono nunggu kene kok awak dhewe bali bareng. Yo iya. Wis kek rampung. Wis gak rampung. Diajeng Purwa. Iya Kang Mas. Wis tak tampa katresnanmu. Saiki penjalukku kowe tunggu ana ing pertapan kene. Pun Kakang bakal ngayeng kewajiban Brasta Walanda. Oh, Jaman biyen lho Pak. Kang saiki bakal nyerang apa? Anggempur ing tlatah Banten. Iya Kang Mas, tak samoni donga. Wis ming donga tok. Lah liyane aku ora duwe. Ya wis ora apa-apa. Wis donga dinonga. Yen tunggu ana ing pot kembang. Pot kembang. Yen kembange kuwi tok tiliki kuwi aluk, aku mesti sirna. Ning yen kuwi mekrok, aku bakale bali nemoni sliramu. Wis ya diajeng. Iya Kang Mas. Wis. Hati-hati Iya. ya Kang
Pun nggih, Pak. Wis ah. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah.